Datan handuk para mring lekasing sedya karana karunaning sasana suka badhe lumadring tata cara pacara pangunduh pambiwadaning sang pinahargya temanten sarimbit nenggi bagus Andi Runawan Rorayu Nika Asesari winengku saking warga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatiem pidalem Jedhak Kidul Desa Jedhak Sidoarjo Sragen arsa tinarbuka karana manjing dewasaning sasana parkian wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan sinawung pinak lenggah sang yapa lenggah para tamu hanyaring tumapak ing tata cara pacara sinanggit nedya kepareng winaosaken kadheraken tansah suka asung sesanti mring kamulyan jati yuwana gene kepareng arsa nambut guna talene ngakrama sang pinahargya temanten sarimbit mugia lebda ing karya nuwun katur para pengurus nyepareng kesedu rawuh mungwing sasana pahargyan tinarbukaning sasana suka wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan sinawung bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia katur wonten panjenengan para sepuh bini sepuh ingkang anggung poneng pamawas mewalebda ing pitutur wonten ngersa sang ya para lenggah para tamu sadharum kang menika parang suka ginakaken wekdalang longgaraken penggalih rawuh wonten ing sasana suka tasakuran wali matur urus pangunduh pambiwadaning sang pinahargya temanten sarimbit winengku keluarga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatiem pidalem wonten ing Jedhak Kidul Desa Jedhak Sidoarjo Sragen punapa dene katur wonten ngarsa panjenengan para ngulama para kyai ingkang rinten dalu tansah suka sinanding kitab suci wahyuning ilahi pantes sinudarsana sumrambah katur wonten ngarsa panjenengan para kadang sutrana pamatri budaya lumebana kadang werda muda ingkang sinung bagya kelawan mulya nuwun mambeng hangetika sami balawacana wawan pangandikan nenggih karana kula ingkang kepareng tinuding mrasakaken lumadring tata cara upacara pahargyan pangunduh pambiwadaning sang pinahargya temanten sarimbit nunggih saking keluarga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatiem mila sadheripun nedya kepareng anglajengaken tata cara kang wis pareng sekore numpaka wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan sumangga nuwun sang ya palengga para tamu kula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala krana kamiran barokah hidayah sumrambah inayah ingkang maksud manduk kula sang ya palengga para tamu ketitik wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan sang ya palengga para tamu kang wis pareng anggunakaken wekdalang linggaraken penggalih saking sasana pambusanan ingkang kepareng pinurwaken duta pangrangu pamethuk ing Sri Pinahargya temanten sarimbit tinanggenah panjenengan Bapak Ngadimin Hanganti Satriya Sinangga Jajar Adimas Erwin sumrambah Adimas Sunardi amondonge kembar mayang sakembaran jangkeping sarana tandha pangranguning putra pinanganten sarimbit ngasta sanggan wingi panjenengan Ibu Narsi sumrambah panjenengan Ibu Sutiem manjing wonten majaning sasana pahargyan lumarpun sang pinahargya temanten sekloron tumuli kinarya nglajengaken lampah-lampah lumadhening tata cara upacara pangandika pasrah panamring sang pinahargya temanten sarimbit ngembaning sasana mangka parang saka tinanggenah piniji sumilih atur saking keluarga panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Satini wingking saking Tenggak Sidoarjo Sragen
pangarsaning pangombya sinebagya kekalih niki panjenengan Bapak Sumardi jumeneng kasumbul jini jiran ninggih kulawarga Baraya sacekapipun saking Laladan Tenggak Sidarjo Sragen ewa semanten panjenengan Bapak Jumawi tinanggenah piniji hanampi pangandika pasrang sinebagya temanten sarimbit kasumbula jumenengipun dene panjenengan Bapak Setu napa dene panjenengan Bapak Surati memetri tata cara upacara adat ingkang lumampah purna lumadhening tata cara upacara pangandika pasrah panamring sang pinahargya temanten sekloron pujangganing pahargyan dene kepareng arsa hamanggaken sang pinahargya temanten sarimbit panjenengan ingkang kepareng spot tinanggenah piniji hanawung rida nunggih panjenengan Bapak Mudin Suparno ingkang kepareng rinengga Ibu Ti Ramelan Pangadi Busana suka cecawis upakarti kinarya lumadhening adicara panggih sang pinahargya temanten sarimbit nunggih panjenengan Bapak Supat Bapak Sugiyo sumrambah panjenengan Bapak Slamet purna panggih pinahargya temanten sarimbit binayong kinanthi pinarak lenggah mungguing sasana palenggan dening Rama Ibu panjenengan Bapak Ibu Sudirun kang anyeng kepis sindur gula klapa lenggah samapta ing sasana rinengga sang pinahargya kalih tumuli kepareng nedya angadi-adi tata cara upacara kerubungan sepisan bobot timbang kacar kucur kembul walimah nyarengi rawuhipun kadang besan sutresna kang arsa nderek mangayu bagya dumateng wisudan dapnya sang pinahargya temanten sekloron Bapak Sunarmin dalah Ibu Sutarni ingkang kepareng tinanggenah piniji ngacarani rawuhipun kadang besan sinuredi saking sasana Palerman tinanggapan sinawung renang penggalih saking keluarga ingkang kepareng hamegati rawuhipun kadang besan sinurwedi tumuli pambiwara nglajengaken lampah-lampah lumadhening tata cara rumuntuning sasana tumapak laksaning tata cara sungkem mangenjali risang pinahargya temanten sarimbit gini kepareng arsa nyadang rumenteng Budyastawa mring ngarsanta Rama kelawan Ibu panglala sing duwung agemanya putra pinanganten kakung Bapak Supardi Darma Tirta ingkang kepareng suka tinanggenah piniji amratisaken ewa semanten lumadhening adicara upacara atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh sanggya para tamu sinedahan sinaraya panjenengan Bapak Lurah Siswanto SPD MH jumeneng kasumbula jini jiran panjenengan Bapak Mulyadi sumrambah panjenengan Bapak Mulyono krana panjenengan Bapak Ibu Sudirun mantu ingkang sepisan supaya ngadenan tata cara upacara bubak kawak dene panjenengan Bapak Suparno ewa semanten kalajengaken foto pakurmatan enggo paripurna upacara pahargyan mekaten sanggya panggah para tamu putri kakung ingkang winanting pakurmatan lumadhening tata cara upacara pahargyan ing kepareng winengku saking keluarga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatiyem keparenga sinawung pinak lenggah kanthi sekeca mardematikan penggalih ingga pahargyan paripurna mekaten murih sajuru-juru datan warasuh tataning tata cara upacara pangunduh pambiwadaning sang pinahargya temanten sarimbit ingkang kepareng winengku saking keluarga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatiyem pidalem wonten ing Jethak Desa Jethak Sidarjo Sragen pangarsaning pahargyan sukasung sasmita bilih lumadhening tata cara upacara sepisan ingkang nedya kepareng pinurwaken pamboyonging kembar mayang sakembaran kayu klebu Dewandaru Jayandaru ingkang mongko minangka tandha pangrangoning sang pinahargya temanten sarimbit saking sasana Palerman kang panjenengan saka samapta panjenengan Bapak Ngadimin anganti satriya sinengga jajar nggih kepareng arsa lumaksana miyak korening pahargyan cinandra saking katebian tansah antuk kawilujengan nggih kepareng tumuli arsa daya-daya lumaksana ngembaning sasana piniji
amondongi Sekar Kalapataru Jayandaru Dewandaru. Lumaksana dadhap Hanuraga panjenengan Bapa Ngadimin kang parang Wisnya anganti satriya sinangga jajar manjing sasana pahargyan ingkang sinawang saking katebian inggih mangka minangka rancananing pahargyan kang sinebat kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru winastan Sekaradi Mancawarna inggih mangka minangka tandha pamortah jroning sasana pahargyan eden dening sasana pangunduh pambiwadaning sang pinahargya temanten sarimbit Bagus Andri Runawan dalah Roro Ayu Nika Asesari duta piniji kang wis kepareng saka angembaning sasana sinartan angulir budi cipta rasa manunggaling sasana pahargyan amemetri budaya Jawi ing lumampah ginendhong panggendhong ing Sekaradi Mancawarna ayo luput saking gegebengan mrucut saking gegendhongan jinarwa handika panjenengan Bapa Ibu Sudirun hamung memetri budaya Jawi ingkang lumampah pinurba budaya Surakartan hadine ngrat kembar mayang kenging kinarya pitutur luhur bebasan kana kanggo cagak tuwak tolak balak karben jroning sasana pahargyan pangunduh pambiwadaning sang pinahargya kekalih datanana rubeda umpama jeneng ana rubeda ora bakal teka yen to nganti teka ora bakal tumama parandene tumama ora bakal dadi boyong apa lumaksana sinawung tetep madhep mantep rasa awas kalawan padha riptaning cipta mulya muhung kasembadan mring lekas-wekasing Sedyatama panjenengan Bapa Ngadimin ingkang wonten kepareng suka sembada anganti satriya sinangga jajar Dimas Ervin dalah Dimas Sunarti sumusul rumuntun nggih kepareng lumaksana panjenengan Ibu Narsi sumrambah Ibu Sutiem kepareng amekta toya siratan punapa dene ngasta sanggan prapteng jroning sasana Pareman duta pangarsa lampah tumuli nedya kepareng nedya arsa nupiksa para kadang kang kepareng sawetawis ambiwade lumarpun sang pinahargya kekalih saking sasana panti busana ning sasana Pareman Suka lulus raharja tarwanggih sarakara-kara duta pangarsa lampah wis nyeprapteng ing sasana Pareman nupiksa para kadang kang parang arsa ambiwade sang pinahargya temanten sarimbit gene keparang arsa tumuli manjing mungguing sasana pahargyan karana ngancik dewasaning rahina gene keparang angunduh ambiwade sang pinahargya kekalih
winengku saking keluarga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatiem tumuli risang pinarga kakak binoyong saking sasana pareman lumaksana manjing mungbing sasana pahargyan Cinandra nggih kepareng arsa ambiwado sang pinahargya temanten sarimbit Kyai Monggang kangge gantang ngumandang ngawang-awang ingkang kinarya angurmati rawunya sang pinahargya temanten sarimbit duta pangarsan lampah pangranguning sang pinahargya temanten sekloron saking sasana parman tumuli nedya kepareng kakandhe manjing mungging sasana pahargyan krana ndungkap laksitaning tata cara pangundhup pambibadaning sang pinahargya temanten sarimbit wasnya kawis tinggal rantak sumeblak keblating paningal kapantok ing Cakrawala humiring ngene kepareng lumaksana sang pinahargya temanten sekloron kawuhnya kepareng saka sakeping busana kapangeranan gagrak ngayogja kartan pinas ageng sang pinahargya temanten putri kawis tara tumlawung angeng wong song-song agung keng maweh Prabayana sageng dumadi kala mendak kala sirna saking mala rahayu kang tinemu niskala tan manggih sarakara-kara lumaripun sang pinahargya temanten kinasarimbit saking astanipun panjenengan Bapak Slamet Ibu Sartini wingking saking Tenggak Sidoarjo Sragen wasnya arsa manjing miyak korening sasana pahargyan ngene keparang lumaksana pinayungan budi rahayu teteken kawicaksanan rahayu kang tinemu widodon niskala tan manggih sarakara-kara pangarsa lampah duta pangaranganing sang pinahargya temanten sarimbit pinandegan panjenengan Bapak Ngadimin ingkang punya parang saka sembada angayati jejibanira prapteng madyaning sasana suka ngene kepareng angan tisang pinahargya temanten sekloron tumuli keparenga samapta ing gati sawega ing diri kinar yang lajeng kelampah-lampah lumadening adicara pangandika pasrah panamening sang pinahargya temanten sarimbit panjenengan Bapak Sumardi ingkang kepareng arsa ngembaning sasana piniji minangka pangarasaning lampah duta saraya hamasraken sang pinahargya kekalih saking keluarga panjenenganipun Bapak Ibu Slamet saking Tenggak Sidoarjo Sragen jumeneng kasumbul jini-jiran keluarga sak cekapipun ewa semanten panjenengan Bapak Jumawi jumeneng kasumbul jini-jiran Bapak Setu sumrambah panjenengan Bapak Suradi ugi kepareng saka samapta nampi pasrahing sang pinahargya kekalih katuran kandhek ngene kepareng lumaksana sang pinahargya temanten sekloron awasnya prapteng madyaning sasana suka lumarpun sang pinahargya temanten sarimbit niskala tan manggih sarakara-kara tumuli kinarya lajeng klumadening tata cara pangandika pasrah panamening sang pinahargya temanten sarimbit dumateng risang limbasara kekalih samaptan lampah sasana Pandayawara kasmanggaaken ing wasana sumangga nuwun. Bapak Setu, Bapak Suradi, katuran hanjajari jumenengipun panjenengan Bapak Jumawi, wanya samapta
Sasana Pandayawara kinarya ambuka lumading tata cara pangandika pasrah panamring Sang Pinardiga kekalih kasumanggaaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. Amma ba'du. Katur panjenenganipun para papunden, para sesepuh bini sepuh, para bocah sepuh, manggahipun para kasepuhan ingkang satu agung mastuti, pono ing pawas lebdo ing pitutur ingkang satu hudat pinundi. Panjenenganipun para kiai, kiai haji, alim darasana uluk para ulama ingkang riten kalawan dalu satuhu sinanding kitab wahyun ilahi ingkang pinangka dados panuntun kiblat anggen kita sami manembah wonten ngersanipun Gusti ugi ingkang tansah kula bekteni. Pangemban praja Satria Negari ingkang satuhu Dasinudarsono ugi ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Ibu, para tamu, para rawuh kakung putri ingkang tansah kula hormati ugi. Mliginipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sudirun Ibu Ngatiem Gutrah kula wangsa ingkang tansah kula hormati ugi. Lumeberipun dumateng sanak kadang para tamu para rawuh ugi paguyuban campur sari candu irama ingkang sanget kula hormati. Langkung rumiyin semoga kita tansah ngaturaken raos syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Karanten dumugi kalodhangan siang punika kita sedaya tasih manggi karaharjan wilujeng slamet boten wonten kekirangan setunggal punapa-punapa. Ugi boten kanthi lumpen selawat serta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita suwuni pitulunganipun bilih benjang kidaya sampun dumugi wonten ing yaumul kiamah. Dumateng para tamu para rawuh kakung putri ingkang satu kula hormati. Ngilang rumiyin kala pribadi nyuwun agung isih samudra pangesami awit koma wantun ngadeg wonten ngarsa ngantos sami nuhoni pinangka talang atur saking panjenenganipun kadang kula sepuh inggih menika Bapak Slamet Gutrah kula wangsa ingkang mijil saking Dukuh Tenggak, Desa Tenggak, Sidoarjo, Sragen. Lajengipun Bapak Slamet Gutrah kula wangsa lumantar kawula ngaturaken salam taklim kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur dumateng Bapak Sudirun Gutrah kula wangsa lumeberipun dumateng sanak kadang saha tangga tepalih. Jangka kalihipun panjenenganipun Bapak Slamet ugi tansah tuwi kawilujenganipun mugi-mugi keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sudirun dumugi ing wedal punika pikantuk pangayamanipun Gusti ingkang agung. Salajengipun panjenengan Bapak Slamet nalika ing dinten Jumat Surya kaping 1 Agustus warsa 2012 sampun netepi radaran sepuh inggih menika Mahargya Sutami Wasiwi putra pawestrinipun angka sejilih panjenenganipun Ade Ayu Nika Asesari ingkang sampun kelampan jinatukrami kalian Bagus Andri Ronawan putra Atmaja kakung panjenenganipun Bapak Sudirun Bung Atiem mijil saking cethak mriki. Ugi winisudanipun putra teman kalih tansah manggih rahayu pikantuk donga pangestu panjenengan sedaya. Salajengipun miturut pangangkah panyuwun saking panjenenganipun Bapak Sudirun Gutrah kula wangsa anak mas temanten kekalih kapurih angkarapen saha anyawanaken wonten dalemipun mriki. Pramila panjenenganipun Bapak Slamet lumantar kula angaturaken saha angasrahaken anak mas temanten kekalih mugi katampi panjenenganipun Bapak Sudirun Gutrah kula wangsa salajengipun mangke dipun wontenaken adicara winisudan panjenenganipun Bapak Slamet namung nyumanggaaken. Ugi panjenenganipun Bapak Slamet nyuwun donga pangestu mugi-mugi winisudan ingkang putra temanten kalih mangke para wadya ngantos wusananipun tansah manggih rahayu boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Salajengipun
Panjenenganipun Bapak Slamet saha sak brayat agung ingkang midil saking Tenggak kala wau rawuh wonten ing mriki mboten kakanthen punapa-punapa. Nggih namung kakanthen brayat agung saking Tenggak saha oleh-oleh sak wontenipun mangke panjenenganipun Bapak Sudirin kapurih anampi ananging mbok bilih wonten kekiranganipun panjenenganipun Bapak Slamet lumantar kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Salajengipun mbok bilih panjenenganipun Bapak Slamet ugi nderek titip mliginipun anak mas temanten putri ketingalipun menika sampun dewasa nanging wujudipun nggih tasih bocah ibaratipun nyambil mendereng saged. Pramila nderek titip panjenenganipun Bapak Sudirun sekalian lumeberipun mangke dumateng tangga tepalih kapurihan didik supadosa saged migunani dumateng kulawarga tangga tepalih langkung-langkung dumateng nusa taha bangsanipun. Lajeng ing kawekasan mbok bilih mangke sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun lumengser pamit wangsul wonten dalemipun piyambak-piyambak nanging saderengipun kula nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi lampah kula mangke awit papan palingan ngringking ngantos bali wismane dipun piyambak-piyambak mboten wonten alangan ing sak margi-margi. Mekaten kirang langkungipun anggen kita matur wadene wonten kekiranganipun kawula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang sagengipun. Kangge penutup matur usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buntas sing pasreng sinebagya temanten sarimbit tumuli panjenengan Bapak Jumawi ingkang kepareng tinanggenah pinijihan nampi sasana Pandayawara kasumanggaaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Sang yanging para rawuh kakung putri sesepuh pinesepuh pangembat pangbating praja satriya negari ingkang dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang sanipun kawula hormati. Langkung-langkung saking panjenenganipun Bapak Sumardi saha Bapak Slamet sak keluarga dalasan sak kula wangsa ingkang kawula hormati. Ugi dhateng katang muda tumaruna ingkang bahagya mulya. Mugi kepareng kawula miki hamakili minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Sudirun sekalian. Kinen kepareng hanampi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Slamet sekalian ibu ingkang sampun lumantar saking panjenenganipun Bapak Sumardi. Para sepuh pinesepuh ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula nglajengaken matur sumangga sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken puji dalasan syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saengga para rawuh kakung putri saged kempal manunggal silaturahim wonten dalem pahargyan siang puniki. Para rawuh kakung Sumarna putri ingkang kula hormati, kula pinangka sulih talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sudirun kepareng hananggapi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Slamet sekalian ibu ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapak Sumardi. Ingkang kos pisan menggah atur kawilujengan alhamdulillah saking keluarga Tenggak ngantos dalem parjian tansah manggi rayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Salajengipun ingkang kekalih menggah atur salam taklimipun saking panjenenganipun Bapak Slamet sekalian ibu dolasan sak keluarga tuwin sak rombongan kawula tampi kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang ketiga saking panjenenganipun Bapak Slamet sekalian ibu sampun kepareng nyuwanaken putra temanten sarimbit
wonten ing dalam pahargyan wonten ing siang puniki sianipun ingkang sampun kapasrahaken saking panjenenganipun Bapak Slamet kula ingkang tinanggenahan nampi kanthi atur bismillahirrahmanirrahim putra temanten sarimbit katampi selajengipun mangke badhe kawisudan panggih minurut tata cara wonten ing padegahan Cedhak Kidul Cedhak Sidoarjo Sragen. Selajengipun ugi kinganten dedaharan utawi tata boga ingkang majemukan ingkang kala wau sampun kaaturaken mugi-mugi ndadosaken pangenteng-entengipun saking panjenenganipun Bapak Dirun sekalian Ibu. Lan nderek dedonga mugi kadarman kasahan panjenengan sami tansah kaliru saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kalangkung kathah. Sesepuh pinisepuh ingkang kula hormati. Selajengipun panyuwunipun saking rombongan Bapak Slamet sekalian Ibu hamba bilih mangke sampun paripurnaning paregejan wonten ing siang punika kepareng nyuwun pamit inggih panjenenganipun Bapak Sudirun sekalian Ibu saha keluarga wonten ing Cedhak Kidul hanamung nderekaken sugeng kondur soang-soang mugi tansah mangke rayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Mekaten anggen kawula nampi pinangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Sudirun. Sepindah malih Bapak Sudirun sekalian Ibu nyuwun agunging samudra pangesami. Hamba pilih nampi kerawuhan panjenengan boten merananing penggalih. Ugi kula anggenipun tata basa ingkang kirang pas kirang runtut ugi nyuwun agunging samudra pangesami. Jazakumullahu khairan katsira. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para madya wasana kasembadan nirbaya wikara lumat dening tata cara pacara pangandika pasrah panamining sang pinargya temanten sarimbit ngancik sasana lumat dening tata cara pacara wisudan panggihnya sang pinargya kekalih kang mitrat satataning adat dumateng panjenengan Ibu Ti Ramelan tumuli sumangga nuwun nedya kepareng anganti sang pinargya temanten putri manjing mungguing sasana pahargyan murih sajuru-juru datan warsa tataning tata cara upacara panggihnya sang pinargya temanten sekloron pujangganing sasana suka ing parang tinanggenah piniji hamanggihaken panjenengan Bapak Mudin Suparno Nut Sabiyanto Lekasidya Ibu Ti Ramelan pangat dibusana kang nyototan kweran mremobah musik ing budaya ingkang sanyata babar pangging sang pinargya kadheraken panjenengan Plenggah Pratamu sinartan pinak lenggah ngene kepareng seka asung pandonga Basuki Rahayu Nut lampah-lampah lumadening tata cara pacara panggihnya sang pinargya kekalih ngumandanging campur sari Candu Wirama ingkang kepareng ambiwarda lancaran kodhok ngorek kanthi lon-lonan. Saya caket genyo lumaksana tebih milangoni cedhak angranui tata cara panggihnya sang pinargya temanten sarimbit riwanya samapta panjenengan Bapak Ustadz Suparno ingkang parang tinanggenah piniji Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika khairoha kalau kama wa a'udzubika min syarima wa syariha walataha bi rahmatika ya arhamar
Rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jalinas syaiton wajanibis syaitona bima royatana. Alhamdulillah Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu bumi bapa kuwasa ibu wengi. Cikal bakal ingkang bakal ing dukuh njedhak kidul. Idenono sarta kalilahono kula Suparno. Ngempalaken ndhawuhaken manggihaken temanten sekalian. Wonten ing sak ngandhaping tarup agung kaapit gedhang Mas Bubuh Cindiri nenggo waringin sekembaran. Ing antasipun panjenenganipun Bagus Andri Runawan. Kula panggihaken sarta kula kempalaken kalian Diahayu Nika Asih Sari. Ingkang sami-sami sampun manunggaling cipta rasa lan karsa. Sampun sami-sami manunggaling penggalih. Sampun sami nampi wahyuning jodoh-jodoh ingkang sejati-sejatining jodoh. Satemah temanten sekalian mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Hanyarengi temurunning nur cahya nur kunang nur kuning. Temuruning toya ingkang mandilan temuruning toya ingkang suci ingkang wijilna putra ingkang minangka dadi kantilane katresnan jati. Lung gadung temlung mangklung tresna marang Gusti ingkang Maha Agung, tresna marang bapa kelawan biung, tresna marang tetimbanganmu sak lawase. Dadi jodoh ingkang sejati-sejatining jodoh, dadi jodoh ingkang temeka kaki-kaki saha nini-nini, dadi jodoh ora tak keparengake udar, ora lak tak keparengake ucul. Yang sekabehane ora dikersani saking kersane Gusti ingkang suci, dadi jodoh nganti wiwit donya ngantos ing mugi telahanipun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bain wadin. Walibanahuma kamal abda bin Andri Runawan wa Nika Asih Sari. Walibanahuma kamal abda bin Wadin. Walibanahuma kamal abda bin Adama wa Hawa. Walibanahuma kamal abda Ibrahim wa Sarah. Walibanahuma kamal abda bin Yusufa wa Zulaikha. Walibana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Jatuh Kubro. Barakallahu laka baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Allahumma ya Allah insang punika panjenenganipun Bagus Andri Runawan ingkang kula kempalaken sarta kula jodohaken kalian Nika Asih Sari. Mugi tansah pinaringana jodoh ingkang sejati-sejatining jodoh ingkang dipun paringana bekti wonten ngarsanipun Gusti Allah. Bekti dhateng sedaya tiyang sepuhipun ingkang dipun paringana putra ingkang saleh lan salehah, dipun paringana lancar rezekinipun, ingkang dipun paringana kemirahanipun ing donya ngantos ing dumugi akhiripun. Kados dene kamirahanipun Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Hawa, lan mugi dipun paringana kemirahan Kanjeng Nabi kados dene Kanjeng Nabi Ibrahim wa Sarah, kados dene pangesanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Jatuh Kubro. Barakallahu laka baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tumuli Ibu Tik Ramelan daya-daya kepareng anganti sang pinahargya temanten putri nedya katuran sumung kempring kakung ingkang saryamiji ampean nyemawi tirta panglukat wening cipta rasa budi lan karsa kenya kepareng arsa ngembat watanging baraya sang pinahargya temanten sarimbi mugi tansah antuk nugraha linangkung saking ngarsaning Gusti Magung mbabar daya pangaribawa lulus raharja niskala tanangge sarkara-kara paripurna tata cara pacara panggih nyesang pinargya temanten sarimpit nglaras moyo jroning wardaya panjenengan Bapak Sudirun Ibu Ngatin nganti sang pinargya kekalih manjing pinalenggah ing sasana rinengga sapunika sampun
Wusnya Binoyong kinanti pinak lenggah menggeng sasana rene nggih risang binarja temanten sarembit krana Wusnya kasembadan lulus raharja ing keparang ana tepi tata cara adat widi widana sembaganing pahargyan Ibu Ti ramelan pangabdi busana tata cara bobo timbang panjenengan Bapak Sugurun Ibu Ngatiyem ingkang wonten parang anembang dumateng Sang Binarja kekalih ingkang mongko arsa mangun baraya tinimbang binobot bobot tetimbanganing Sang Binarja temanten sekara timarsaken dumateng Ibu Ngatiyem satraju samya bobot bibit lan bebete Dodok tira kumiter bang dae pinggir ronono sumangono kasepo mangkosore jadang rambulan tata cara upacara panggihnya Sang Binarja temanten sarembit antuk donga pangestu saking Sang Hyang Lenggah para tamu sinedhan ingkang pantes nampi pakurmatan ugi wisnya kepareng saka Binoyong kakanthi pinak lenggah mungguing sasana palenggahan risang Binarja temanten sarembit dening Rama kelawan Ibu samaptaning lampah emut lumadening tata cara rumuntuning pahargyan wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan sumbaganing pahargyan Ibu Ti ramelan pangabdi busana ingkang kepareng ngawekane tata cara pacara kacar kucur tampa kaya wujuding arta receh beras kapurata lambanging guna kaya minangka pralampita tanggel jawab Sang Binarja temanten jalu dumateng ingkang garwa kang wis nyosineksen Rama kelawan Ibu pinurwaken panyemeting damar sasra damar amastani dian sasra perangan angka 1000 dimar 1000 kang wis nyekepareng saka sinut padha sanalika biar padang trawangan kadya hamadangi penggalih pinanganten kinasarembit kang kepareng arsa ngembat watanging baraya mangun hinaiwan lumban mring madyaning bebrayan ageng kembul walimah kemuli rumuntuning sasana ugi kadang besan sutresna ingkang arsa nderek mangayu bagya dumateng wisudan dapnya Sang Binarja temanten sarembit maksih pinarak lenggah mungguing sasana Parman duta sinaraya angacarani raipun kadang besan sutresna lho inggih panjenengan ingkang kepareng tinanggenah piniji Bapak Ibu Sunarmin tumuli kepareng saka samapta binarunging ladrang sara yuda nggih kepareng tumuli arsa manjing ing sasana pahargyan inggih kadang Sinarawati
sinartan amirsani toto garing sasana pahargyan rawuhipun kadang besan sinere dikenonye kepareng mentar saking sasana pahargyan manjing kumbing sasana pahargyan dumateng panjenengan Bapak Suburun Ibu Ngatiyep tumuli sumangga nuwun daya-daya kadheraken jumeneng saking sasana palenggan manjing sangandhaping gapura winangun ingkang kinarya nampi rabun kadang besan sinura ingkang wajib wareng arsa rawuh ing sasana suko nggih nyarsa nderek mangayu badhe dumateng pangunduh paduadaning sang hargya kekalih Kinanggapan sinawung rena ing penggalih Jawa Tasta saha kadheraken pinarak lenggah wonten ing sasana papan pilenggahnya kadang pisan kang wajib parang saka samapta lulus raharjaning lampah lulus raharjaning lampah rabun kadang pisan sinawet iki kang wajib parang pinarak lenggah wonten papan pelenggahnya kang penyeng parang saka samapta tumuli tumanggaping cipta sasmita sumbaganing pahargyan Ibu Ti ramelan pangadi busana gene kepareng arsa ngacarani risang pinahargya temanten sarimbit daya-daya jumeneng saking sasana palenggan kalanipun kang arsa asung pangabekten nyadhang rumentang Budiasta mring Arsanta Rama kelawan ibu jejering sang Pangeran Pati ingkang duk nalika semanten asing agem pusaka piyandeling kaprajan curiga ingkang nedya kepareng arsa linolos Bapak Supardi Dharma Tirta samapta jroning sasana ingkang kepareng angembaning sasana piniji kawistara lumampah sang pinahargya temanten sarimbit sinartan tumadah ing wardaya mring Arsanta Gusti ingkang Maha Agung. Lengendriya mangu mangu Om
sesedokan lumarap ngabyantara risang pinahargya teman kan sarembit Bagus Andri Runawan nganti ingkang garwa kusumaning ayu Nika Asesari lemarap mring Arasantara Moklawan Ibu repepeh pindha sata matarangan tumunggul hamari kelu yayah konjeming bantala mukane sumedhing kayun gene keparenedya asung pangabekten sungkemangen jali nyadang rumenteng budyasta kang mangka pinangka pancat dan sejarah yen ngarsa mancat mring karakating niat lumban mring madyaning bebrayan kang sanyata ngalumpruk pindhaning kapuk den wusane bepasan ilang otot bebayune sang pinarja temanten sarimbit sakala emut mring purwaning dumadi kala linareke gesang ing bebrayan ingkang sanyata enget marang Rama kang wis sembada agur jiwa ragane kinanti lantaran tumuwuh wiji kang sejati enget marang ibu kang wis nyokawawa minangka papaning yoga brata salebeting nawa candra dasa hari sarta anggula wentah angkel linting wiwit timur mula ing agir dewasa dres mijil ponang riwe ingkang mijil saking sela selaning wulu pinanganten sarembit karana nuninggih nampi Syekh Pandonga saking Arasantara Moklawan Ibu tanolian panjenengan Bapak Slamet Ibu Saratini ingkang sinartan angrangkul lungayanira sang pinahargya temanten putri asung wewarah jer lagering bebrayan ingkang sanyata mugi tansah sinawung laku hening-hening awas kelawan eling awas padha prasaja manjing dadi keluarga kang momor mursid murakapi satemah mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kuwawa mendem jero mikul dhuwur mring asemaning wong tuwa leng-lenging griya mangungkung kang duan rimang lerlen tanpa kandhen
Pancasila Kuwabone yang sokmo memanismu angu jiwa Singalor siji ngidul Sokapan bisane kumpul gawe ruciteng gale mbah campur sari mbah klenengan anggerene aku nur dhek apik Opah. lara apa kang si Hollywood weton Solo aja banget bondo maju ngono ya umpama munduta penyanyine wis komplit papat. Najan to komburi kita sing tak senengi sing paling kiwa dhewe. Sing rodo truk. Ketok klambine ijo soalé kok. Yo nak. Kaya lumut nyampean. Nganti kaya lumut. Konangan wong tenggak nggih mancing yo. Golek nila. Kapati malam minggu kota Solo pancen rame sing bagus mung wedhus tuku sate jolali kecap yen gelem nyambut gawe aja lenda-lende kaya MC senggakane rek sajane kaya dadi keseneng aku nggon sate iku. Ning aku bareng teko Pungkruk kono ngerti tulisan iki aku gumun. Lah 200 meter sate kambing. Lah sunduk iki po genter. Sate kok 200 meter iki terus leh nyambung sunduk iki terus. kuwi rak jarake to. Ora nek tulisane jarak kok. Wong tulisane mung 200 meter sate kambing muda. Aku gak sida mlebu saka kedawan sunduk. Ya no. Ngombyonging putra pinanganten kakung murih ringkesing sasana bahagia tumuli sumangga nuwun kula dherekaken nedya foto sesarengan
adalah Risang Binarjo teman dan Sarimbit nyengeti dinten Jumat Wira senggakane ndongak-ndongake aku to kowe. Nyengkakne. Ya aku ya mung kari ngenteni panggilan ki masane kok. Ora tau, Dik. Ora kanca-kanca kira ya pirsa nek jenengan ki 2015 Maksude ki kari ngenteni daftare. Terus panggilan. Ora panggilan jemprutan. Rumangsane wis penabuh rambut ra disisir. Walah tak siomen to, Kang. Saka kemrungsung iki mah. Kawinen. Ya. Bacetnya nang. Hama. Pipo pabrik sing padha prihatin jaman sumesu sumekan Sasi Sawal ki pancen laris-larise wong seni. Najan to paribasane nganti direwangi ora iso turu mergo saka kakean andekan ning kupingku sih tengenok. Lah cakapan sing keri mau ha memangoni. Kudune temah gonceng. Lho ha memangun. Alah ya potong tang-tange ora apa-apa to, Dik. Ngaturaken panuwun Cakepanmu mau apa to? Aku kok dumateng rapati gatek, Dik. sang yapa lenggah para tamu putri kakung ingkang winantring pakurmatan ninggih wonten madyaning sasana suka karana sinawung bombong birawaning penggalih sasat kelem karo bahan manis Mataramanca winantu ingkang mulyan Kinarya ngadani tata cara atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh sang yapa lenggah para tamu sinedahan sinawung saking bombong birawane penggalih keluarga panjenengan Bapak Sudirun Ibu Nyatiyep ngantos tan kadugi matur priyangga sinaraya ngembaning sasana piniji ngudar gandha sumilih salira nggih panjenengan Bapak Lurah Seswanto SPD MH ingkang wareng tinanggenah sumilih atur minangka lanjaraning kandha talanging basa ngruntuti lumadhening adicara atur pambagya rarja tumuli daya-daya kadheraken jumeneng wonten majaning sasana parigyan Bapak Seswanto sarjana pendidikan MH kasumbula jinejean dene panjenengan Bapak Mulyadi sumrambah panjenengan Bapak Mulyana rahayane sedya ngungak tumapaking tata cara atur pambagya rarja sasana kasumanggaken sumangga nuwun